Di wonge mesti to. Apa? Maju bareng, Jen. Maju. Rumang kamu aku mundur. Maju, Ben. Goblokmu lho, pil. Goblok apa? Aku pinter saya diangen maju ki. Lho, Maju rono. Ora kok mrene. anak mrene jenenge mundur. Maju goblok. Jadi iso piye? aku udah ngomong. Iso diarani maju karo mundur wonge piye? Ngene, mundur ngene. Nah ngene wonge maju. Ayo. Nah, kan kira mundur. Matamu suwek ngono. Ngerti yo matamu nak aku mundur. Aku nak ngene. Heeh. Iki maju wong mundur. Maju. Aku ora ora mundur ngene. Yo. Lah nang ngene iki mundur. Nyatane aku maju. Lah yo maju. Ayo to. Iya, bener. Apa petoke? Yo. Nak trimo kuwe ki wong papat. Hei, Maju bareng. maju bareng. Gini. Piye? Kowe nang nantang. Heeh. Wani dekengno dadamu tokno. Oh, dadaku tokno. Aja kok mlayu. Ngisi-ngisine aku. Adit, ngono tok. Ana sapa? Ono. Ayo. Hei. Nak wani maju bareng. Maju. Hei. Iki ora apa. Iki lha apa? Dadaku tak tok. Iki lha apa? Lho, dadaku tak tokke. Dadaku mbok tane kowe. Kowe wong telu maju bareng malah ditendang. Aku bonyoknya munyuk. Aku no burimu. Iki pateh kok. Pateh. Minggir teh pateh. Aku sumingkir. Maju kowe. Duh, Kawani kowe. aku no mundur. Duh. Kaki. Ngene iki aku sing menang to. Apa lah kok kowe? Waduh iki keroyokan. Ate rata keroyok. Lah apa? Aku rugi gak keroyok kowe. Kok rugi piye? Kowe cilik tak pintero baru kowe wis pinter aku mbok tinggal. Sing ninggalno ora aku. Sapa? Kowe. Kowe. Maksudnya kowe. Ya. Bales kowe. Kowe. Wah. Jos. Aku junjung ngene. Yo aku kuat ah. Gak kuat ah. Tak puancalin gelasnya nang meletek. Tio. Sapa? Apa boleh? Maksudnya Apa? Apa? Males. Rangke sampe. Rangke sampe. Rangke. Lho, kowe rangke. Rangke. Apa? Rangke. Apa? godhong. Cuk. Rampok. Heeh. Godhong teko. Mas undangi. Lah kowe timbang tongkat tangke. Rampok. Dangi godhong. Ketak kurang ora? Hei, Ketak. sapa? Ketak lho di bocah iki. Diketak iki ono. Lah ya ketak-ketak nang ngene dhewe tangan. Lah apa sih? Ketak itu. Hah? Ketak iki nepel. Piye? Nang ning. Kowe tak wales tak cilik. Kok mau menang aku ya ora kondang kalah di sini. Lah aku sok. Alah, duduk jene. Ora rawani. Ora kok ora wani juta. Piye? Ewa aku. Kowe ra ro. Ewa karo sapa? Ora rawani mundur. Wani moga. Aku lilong mundur. Loh, sono balane ah. Aja mundur, Apir. Nak mung cah cilik iki. Ye. Aku duwe sing iso ngangkani cah cilik. Iso. Sopo Sopo? Iki wani nek Sono iki. Wani nek iki. Wani kecil iki. Ida. Jajal ya nawani. Ida. Iki ya? Iya, Ida. Ida. Oke. Pateni.
ternyata. Piye, Pel? Iki anakmu. Iki anakmu. Iya. Iki. Iya. Lah kowe ngedoprak kok ngejana. Ojo ngomong-ngomong nak kepakmu nang di panggung yo lele. Tapi piye? Ini ki aku yo isen to, Le. Hilang gak harga diri Anek kan? cewek yo ora sida ngerti bapak no. Lah iya, sekarang Aku ada dari ibu. ini. Leh. Tahu ada ibu. Loh, loh, loh. Kandel ibu, kandel ibu. Ayo tak kandel ibu. Sip. Manene ya? Mbok kandane sapa? Mbokmu. Aja wedi pri. Ora di. Nah, aku kowe, Pel. Sesuk ana sinden nganggur e kok. Ya. Sinden. Oke. Wayahe. Melapo kowe. Melapo. Teman-teman. Apa marah-marah lah apa kowe? Apa aku tunggale siji, Rek? Heh? Aku siji toh. Goblok sesuk pakmu tukar tambah blesing gandeng. Ya ra? Iya, ih. Tabrek iki. Loh. Lawan ya. Bapak, Pak. Tunggu keperikat aku mata pasir. Apa ngerti? Sikat, Gundul. Matenilah. Nih ngerti apa? Lho ora ngerti dhe motor ana ngerti tak kulek matamu. Piye, Pel? Walas, Pala. srekal, kok gua. Oke. Kowe ngono kan? Gas kan? Ayo, rasa wedi le.
Ya tali kan ora ditali brojol goblokmu lho. Ya dinggo ah. Sapa? Nang pinter ki. Sekolah terus ki. Anu apa? Kualik lho. Kualik. Iya. Ayo. Guru biologi ku ngarai. Yo, apa? Guru biologi. Wis. Yo Pinter bener. pura aku. Hah? Pinter pura. Ya, pintar. Malah buge lagu ki lah. Buge lagu. Oh iya ya. Malih kan kancane mu lho. Pil. Ojo ngisi-ngisini kancane. Malik, pil. Lagi apa malih dah wis ikeplan dasku udah aku udah meneng wae. Beto gudul. Kirain nang iso. Iso ora kowe? Mogo. Badeni. Iso ora? Kowe aku iya. Iso? Mas, lha nek kaya ngono. Lah carane kowe mbok aku mbok keplay aku terus malu to. Lha nek dalam tis. Wis. Ngono kuwi lho, Dur. Ngono kuwi. Malah iki ngono kuwi kok kono. Santai. Iso kowe. Alah, gampang. Iso. Ada ora iso iki? Wih, apa matamu nek mendeleng tak julek sisan iki? Ora iki. Ayo jelas ora to. Iso. Coba. Kene tekan kono, kene tekan kono. Kene tekan kono. Ah, enteng rumah kene tekan kono. Iya. Salto mulo. Kayak ulo. Kok guyu piye? Kok guyu piye malah? Lah aku mbok arane apa? Ulo. Saltomu kayak ulo. Kayak ulo. Iya. Ulo. Iya. Hei. Iya to ya. Yo, ora. Pil. Umume nek DC iki nesu. Ah, ngamuk. Nesumu eli ah. Malah gak piye to, Le? Ora kereng. Ha. Kakek. Eh. Oke, siap, Pak. DC kok. Disawer. Endi apa ya? Lah medeni wong urip engko nek to. Saya cekak Pil. Eh, Saya cekak. Cekak. Nah. Modifikasi. Cekak. Iya. Iya. Saltone kaya sandok. Lho guyu kok malah guyu iki lho. Iya. Iya. Apa ning ngene iki apa? Ngene iki apa? Lah kowe lapo ning ngene-ngene? Ditok kendari Ada DC saltomu kaya kon. Weh, ora sek. Bete celok kethek iku. Lah kowe kaya kethek-kethek rek. Kowe menyo. Kowe nyontoni lho. Nyontoni apa? Bangke aku lara ya, Le. Iya. Yan. Bisa ya. Siapa? Contoni ya. Kose, tak contonane. Contoni sapa
Jadinya apik kowe nang ngono. Ora ini.
Iki apa nek? Iki bapak mah aku tahu ini. Akhir kono. Kowe ngarep beli wae. Hah? Nak gelem ngarep. Aku ngarep. Ya. Oh iya. Panut. Iya. Waduh! Waduh apa nek? Waduh! Apa? Ono wis pion. Melon matamu. Iya. Antar. Heh. Ngomong to. Iki piye? Iki aku kena. Lagi tak lo. Lagi lu dhewe piye? Aku. Alah, apa-apa. Ora apa-apa. Rawan aku. Jauh. Turek ku kakakku kok. Ora apa-apa ge dhewe nek. Goyang tenan. Lah piye? Goyang Goyang kanan. Goyang kiri. Kiri apa kanan? Oh, iya kiri. Male berarti piye? Gajah aja. Aku oncat sayang jawabane balagan cuma aku Sing pecel. kok karepe kepiye? Nanging aku golek papan kang jumbah, kang nutake kowe. Apa aku sing bakal tumpakane. Rasa kakean sumber. Maju ing papan kene. Kowe apa aku sing bakal Warga tak ayoni. Wis. Wah. Wis. Ojo ayo kowe. Kowe nyotolan nang metu ning papan kene. Yen kowe diwatake jebak mudu nang papan kene. Mudu lah. Kampanan aji kali jan. Maya tanono. Yen bapak iki mau ngandalake ato sing balung urute kulit, ora bakalan kelakone. Sing mbok jaluk kepiye? Yen kowe kuat nadahi pusakaku, aku bakal menggunakan kowe 20 tahun kali basane. Kampani
cek. Ayo pawongan, dan pancen kue prajurit Hamengambara. Ayo, ayo, bojongan aku, ayo. Dan pancen kowe ndek kaluwihan. Ayo dibuktekke ana ing papan kene. Aku ora bakal mundur sak sampe yen kowe rumati ana ing papan. Ampana laji kejean. Ayo. bocah cilik iki malah apa? Ceritane wong iki delik, terus musuhe tak tanganku saka. Lah kok apane nesu piye? Nesu lha yo wis ah. Musuh kok. Musuh ora ya iso. Timbang konangan pane. Gua saiki. Lah sing sopan bocah. Ayo ah. Ya yo gua. Gua ya, gua. Ayo maju lo. Maju rene, kowe sama aku. Iki mundur. Aku kok ono. Kowe ndi? Ono. Rono. Ya aku madhep rono rek. Balik.
kowe? Wale blok goblok. Ngomong. Yo. Ayo maju. Kowe sing maju ah. Iki aku mundur malah. Aku yang mundur. Lah nang ngene iki lho maju. Lah ngene iki tekane kapan? Yo goblok kabeh, goblok. Apa? Kleru. Tapi kowe madhep rono, sing iki madhep rono. Lah sing bener kuwi iki madhep rono, kowe yo madhep rono ngono lho. Aku madhep rono. Lah aku madhep rono. Oh goblok. Goblok kowe yo goblok. Aku pekal. Kowe yo piye to kok? Lah, suwe aku tak tahu. Lho. Piye mau kowe? Ana payet kok ora sabar ya. Lho mayit sampe dipikul kok ora sabar. Alah, ayo kita sinjluk. Ya ono lakon iki mayit budal dhewe ya iki mau. Dadi kowe nang Ini awake dhewe ngenteni wong mau. yo. Lah nek metu nah ora. Beli Kang. Beli. Kang. Oh, siap. Kowe becik Bujung sih. awake dhewe sisih demak. Heeh. Delik. Engko nek ana musuh, bruk patu ndase. Ayo Kang. Ngono. Wis rasa kesuwen Kang. Yo. Kowe ndelik kono. Aku tak delik. Yo, delik. Sing ngira. Weh, kowe gelem sumingkir ora? Taun ono widono aku bakal sumingkir saka papan kene. Sing mbok karepe kepiye? Yen kowe dhewe piandel, tamakno ning papan kene. Anak tok kowe papan. Sawangan. Ya. Pancene takoni sarno Kang jenata pendat kilometer. Bakal tak kembali. Kembar ora? Jebul kowe duwe kasete sing madoni. Maju. Yen kowe wani aja kroyokan. Maju siji-siji, Mbak. Paten. Terima kowe kaijenan ana ing papan kene. Kowe becik kowe sumingkir. Aku ora bakal sumingkir yen kowe rumah di ana papan. Yen ono sing kok kawake yo. Wis. Wah.
Kowe aja ngetan, kowe ngulon, aku tak sing memburi. Wah, ngene opo e, Cak? Iki opo e? Iki panjangan sapa sing urip? Patung dasmu plotot. Iki ora patung le, patung. Ngerti yo buriku. Sumpah kuwi lho. Sing dibutuh godhong plotok kok lontong. Pel. Lemper dasmu ora lemper. Ngerti yo go. Burimu lho. Waduh, Aku dituntut dasku untuk 50.000 apa dituntut untuk 100.000. Aja be watu asem iki. Mau tak weling rek. Santai, Beb. Aman. Kowe murah ngene lho. Umpama roh wong wis ilang rek. Santai. Kowe ora usah guyut jangkrik. Karo wong tuwek guyang-guyut ta. Lho, malah gedeng kowe. Matamu cuek ngono. Apa kan? Nok burimu wonge. Sumpah, wonge nok burimu. Nah. Aduh, gundul pijak. Umume bangsa ngene setan nabrak des. Biasane lah seling hilang. Lah iki nek ora selep der adau ngene. Iki wong apa ora? Lha engko. Ana wong modar wong nabrak kae. Lha terus piye kapano kowe? Aduh, Dul. Ndasku mumet, Dul.
Aduh, Ngomong, Mas. aduh, dasku mumet, mata berkunang-kunang, hencak rematik pumplilek dan lain-lain. Minumlah bledek. Aduh, aduh, duh, duh. Periksa iki kelaran, Kang. Periksakno. Ana setan yang kelaran. Heeh. Ayo, bopong. Sapa? Iki lho. Pohon gotong. Wegah. Gotong kowe wong Aduh, ayo, aduh. Aduh lah. Aduh. Aduh. Guluku kejiret, guluku kejiret. iki bapakno to lho. Aduh. Ata kok nganti dalan wong potonge kok. Pintu piye? Ora lah. Kowe iki yo medeni kancane kok apa kowe? Buka. Iki setane piye to kok goblok meneh. Lah nek dibopong ra gelem malah medun dhewe. Bareng medun dhewe, Ayo ucul kowe. bujong. Ora botani wae. Tani epel. Nang dhewe yang tu. Wis ki awake dhewe wis bunga. Wis tenang. Musuhe do mati. Malah rupa yo wis dijejak awake dhewe. Iya. Saiki ne awake dhewe kan bar perang kesel awake. Turu. Ora to, Kang. Lah wong kesel lah turu. Golek hiburan. Lah hiburane apa? Golek apa? Ngene, Kang. Aku tak pemburi golek LC Kang ya. Golek LC. Ku bayar atau golek LC? Nah, ini kok jogetan, Kang. Aku tak golek LC ya. Ya ya kenapa? Dol. Aku kangen Dol. Mas Gundul. Iya. Piye kabarmu Mas Gundul? Aku wis suwi lho ora tau petuk kangen aku. Aku mungkin bokeh LC. Lah sing maksud kok malah koyo ngene iki piye to? Neng profilmu mau lho, wonge wayu, semok balno hae. Duh aku yo ayu semok ya semlohe ya. Halah. Kowe LC ta? Kok golek dadi kowe. Aku murah Mas. Pokoknya wes karo aku los. Las rel. Iki wong wedok tenan apa ora? Wedok apa? Ah wong wedok kok wis percaya nang iki wedok. Percaya. Umur wong wedok lho. Ngerti ya kok? Nah munggah mensor aku percaya. Apa Mas Gundul? Piye mulus ta? Lama. Ana wong wedok lek sikile jeber-jeber ngene. Lek wong wedok tak apa. Aja ngono to Mas, isin aku. Tak cek iki wedok tenan apa ora? Ya karma. Gedeng aku. Aja ngono to Mas, isin aku. Masa kuwi tenan gak percaya. Oh dirang. Lagune apa, Mas? Apik to. Aku tenan. Iya, kowe tenan. Bocah nang kene. Bocah iki nang kene. Ndi? Ndi apa malah nang kono? Lah aku perono. Ya lah aku marep niliki. Lah ora sing mending nang kono lah terus nang kono. Ora ono Mas. Kowe blesek kae kowe. Sing paling ayu ya aku tok. Iki tenan wedok tenan. Wedok tenan. Iki apa? Kowe iki. Nah, cilik kowe. Kowe kenapa kowe? Piye
Mas Gundul piye? Aku nek ora percaya. Lho ora percaya piye? Masa wong prawane susune glempret. Iki tenan ora? Nah, telik ana. Asli, ki asli ya, Dul. Wes ngene. Sampanan kowe dadi LC, yo iso nyanyi. Kudune iso joget. Iso joget. Iso goyang. Wah, aku nak terman joget yo pinter. Wah, aku joget nomor 1 sak kabupaten kok. Joget iso nyanyi iso. Aku njaluk lagu sisa. Apa wis? Nak kowe pernah komersi lho. Aku njaluk tambal ban sing ngene. Amadep dar. Andaku petang. Sing kuwi. Piye to, Dul? Yo banku mledot. Yo Bisa ora? Bisa ora? Ngene. Oh, mudun.
tak baleno Gunung Budak.